panas ya nak ngopi. Kok kari hiji. Duit kari 3.000. Ngopi yang jelas. Oh cewek deh gue, lapu cewek gue. Aduh bahaya. Nah, lapu sama nih lagi. Sama sampean. Ayo. Bahaya deh ini kali ini gede. Apa wis? Apa ya, Jen? Maksudnya apa sampean apa? Oh, anaknya mau doae. Brengsek kabeh wis kan. ya ndak mesti, ngene iki aku nang mestinya. Ayo wis. Kan sampean. Ini kan kudu. Kan apa sampean ceritanya sih? Kan bu lanange Jen. Ayo melu ngopi-ngopi lho ambek aku wis. Dindi. Ini wis ayo. Bayarin tapi sampean. Iya, gampang wis iki ono duit, utang yo ndak apa-apa. Ayo. Ayo iki. Nah, ndi kanca-kanca iki. Jul bajul, kanca arek ndak muncul iki. Awane panas, angine banter. Yo ngene iki nek dadi wong ganteng ngene iki. Jangkrik awan anak awak ngene iki yang ngene banter kena masalah dapur iku kok yo iso katut iku soalnya brengos kok serundeng yo ngarep ae wedok boy iku botol kecap iku wah iki areke Wah, kondi le. Peduk-peduk luyuran, daru panas-panas ngene iki. Ngaren jaketan. tak enak Pak boleh Apa? masuk angin Tolak angin deh. Bisa sprit. iya terus ambil apa meneng Hah? Ya bisa grip. berkesel Makanya bisa grip ono paracetamol e. Apa-apa? kamu ki opo le bliyut maneng le Diyut apa oleh? kancane sing kena maneng le aku angete le Sing jelas ngono nek maneh wong angete. Apa ceritane ku ya apa? wingi kok kate budal ngopi wis dhuwit 3.000 le Terus. ketok arek wedok Lah terus? kate bunuh diri Lah terus? tak ajak ngopi tak jelasin opo mbak ngene kena PHP wong lanang Yo berarti yo glegetno wong lanang iku le. Wis lumrah jamane wong lanang iku ya wis ngono iku. Kaya awakmu potongane le. enggak ngono nih maksudnya ki awakmu sing di foto kudu ngono ki awakmu sing PHP Lho kok iso lho? yo Apa jenenge sih? Sulastri ta sapa ta iku Istri. wis aduh awakmu ki wis sing bojone mbano ya ngono saiki yo wedok iku Terus ya apa wingi le? kate bunuh diri ndak ya awakmu ki opo sih wis salah brengos koyo serundeng wis salah iku Baik manis ini ya. aduh mbok ndak roh wis tapi yo kancane kena wong ate le aduh loro wis beli utok awakmu iki Nanti Cak Mul. mbok wis iku beli pisan iku Wah, nek iku le. Nek tiru iku le. mbok babak ngono wis Iku ibarate angin beliung nek iku le. terus apa ceritane iku le wedok iku le Lho, sing petuk wingi riko. waduh Iso apa ceritane? sampai aku greges iki mikir iki sing wingi mbano pisan saiki yo wedok iku Ya ndak bisa dipikir le. tuh ndak dipikir awak yo mlaku ndek embong le Saya ini le ya. Aku pinta kok. Apa riko kok greges ae? enak Ojo kakean pikiran le. hawane lho Wawane cerah ceria ngene iki panas aku ndutus keringet iki. angine banter Yo pikirane iku banter ne. mbok ngelu aku Ya wis. Wis. wis aku ate amblas ae wis ngelu aku wis turu ae wis aku wis Apa kok? ndak jak ngopi ya aku Kowe greges ya awake ndang ngono istirahat turu ngono. oh iya wis balik aku wis mau yo ngono kancane yo anu Nang turu-turu ngono istirahat ngono panas-panas nguyurane beduk. Assalamualaikum. Aku ngaku dhewe lha apa rodok ya. Oma sedino iki nanti nggone terus kabeh. Kok pikir di dapur. Nang wedok ngeres. Timbang lesu ngene. Awan ndae awak, sik oleh keringet. Tak nyapu-nyapu bersih-bersih omah wis.
Lemari yang ini kate reot ngene iki. Wis. Tuh, wis akeh kertas, akeh buku. Gombalan ya akeh, nglemono gombalan ae rek. Sini kertas iki. Waduh, tinta entek yo anu. Waduh, fotone sapa iki rek? Aduh. Ngene iki garai kelingan. Wis ngene iki angguran tak bakar ae wis. Apa aku telepon bengek iku yo, ora yo. Cik ndek sing bakar wis. Coba telepon wis. Wah. Mangi ngising. Oh. Oh enak. Apa jagi telepon nih? Halo. Halo, Le, endi? dek kali. Ngising. Apa? Iso nang omahku pun ndak, Le? Ayo bakar-bakar, Le. Bakaran. Ngejaga kayak yo. Iya wis sak karepmu ya, tidak sapa-sapa wis. Iya wis. Tanteni ya. Ya wis. OTW. OTW. Tenang. Akeh wae ta? Oke. OTW. Iki ngarep bliyut ngene. Kudune ya dibakar. Nggak sama naman wis. Yang lalu biarlah berlalu. Kita menatap masa depan. Oke? Tapi yo Apa? Iki. Oh, situ saiki teko situ maneh. Sik tasnya tak omong ambe Erik. Apa? Ngising. Nising. Wah ya. Wetenge sak cedor tidak nising ae. Embung tok mek. Iya apa? Acara apa iki enak iki? Cek tadi ditelepon saya iki. Apa aja ini? Ngejak bakaran. Bliyut pancen arek iku. Sik tas kok kene petuk aku. Masa? Iya karo mercing-mercing ngono. Jenenge senep sing gregesi, potenge ndase ngelu. Potongane koyo wong sumpek kan. Rupane kaya mlebihan ngono lek sumpekan iku. Nganu, apa telepon wong iseng telepon kedeg-kedeg. Untung telake metu kabeh wis. Gak metu wae. Nganu, apa? Iya, Pak. Ayo. Anu, bakaran. Apane dibakar? Mbok bakar iwak jare. Ya wis. Lah yo mangane. Ayo ngejak sapa maneh wis. Iki dhek mumpung duwe rezeki berarti. Wis ayo wis. Ya. Arek iku mbliyut arek iku. Ayo. Enak Pakai duwe balik ya. Ayo. Ono wis. Ayo. Le. Oh, buru le. Oh. Wah, iya kan. Dirawi le. Ayo sih ale. Ayo. Tahu kan. Kata lagi ya. Apa le? Tunggu arek iki. Gregesi. Wah, iya. Mau telepon aku iki ngajak bakaran iki kok tahu wae iki. Sini. Ambekan pun ndak le. Oh, ambekane le turu le. Wah, iya. Keberon banyu ae. Oh iya, kuwi iki le. Banyu ae. Banyu. Tangi dhisik le, tangi dhisik.
Waduh, wayah. Pati tak dusi banyu Iya. Lapo we? Ayo. Wah, ya jaga ini kecabakaran yo. Iku. Iya. Nunggu sih. Ndak we ngadeg ae teles kabeh yo. Bakar iki ya. Di situ ya. Lopot le. Iya sih. Lu bakar ini wak. Bakal iwak bakal ngopo. Oh,